Sene lho, ditokno lho. Seneng mbok foto. Piye Lek? CBR. CBR rodong gubedi regane piro iki? Apik. Apik piro? 15,5. Wah larang men. Lah piro? 15 ne. 15 ngono ya. Susuk. Susuk. Ya. Nanti besok. Oke. Motor apik ngene Mas. Wah. Wah. Motor apik ngene mok 15 saiki ya. Kok iki gawe 15 nih kok 15. 15 susuk lho. Ya. Kita balake badimu ya. Info mul info. 2023 Regane 22 juta. Nego kilometre piro? Kilometer 10.000. Kilometre agak 10.000. Istimewa. Orisinil. Orisinil. 19 19 piro? 18. 18. Ya. Wah. Wis glowing oli anyar. Setilo mambu anyar 2025. Kilometer baru 3000. Sorongan, Lek. Istimewa seperti baru. Ngarep aku iku nek sorongan. Sing apa Mas Budi? Istimewa seperti baru. Isih. Harga 26.500. Iya. Arep Nang muni piro iki? 9 juta susu. Piro? 9 juta susu. Sing bianter nek omong ah. Piro? 9 juta susu. Nang tahu to, mesine segel Sine segel 2013 ya. Piro? Repsol 10.000. 10.000 susuk. Late dewi mentere jios. 10.000. Payu dia cepet tembok. 18, 19, 15,5, 14,5. Lokasi Mbacem Jepon Blora. Oh, si kembar beda tahun. Tahun. 2020 awal. 19 aja, 19 akhir. Regane 23. Wah, pitengene 23. Anyare larang rek karuan kok. 40. Lah iya. Motor anyare larang rek karuan. Mok karek 23. Ih, selikur juta tahun. 20 wah jios mentere orisinil. Orisinil selikur juta. Ayo rok. Lur. 14,5. 2018 wis glowing 14,5. Wis nyas.